Ayo Ton. Tunggu. Ayo. Oh, selopo. Yo. Sangat. Pantat. Pantat. Oh. Dan bulan. Iki sikilku ketindihan iki lho. Angkatan sikilmu. Munak uang. Uang kok mantan. Mantan gawe udah kono kenen. Salah. Uang kok njung kok. Tuh tak ayo kuan. Ayo. Uang iki mana? Terus. Ya. Salah. Lengan ngrasakne kowe iki. Ngono raku. Kuat loh. Uang kok. Ayo, ngono. Di. Kono lho. Uang kok. Ono kowe. Ayo ndang. Ayo. Kuat. Ayo. Bener. Tuh. Salah. Kok bisa? Mau nak ngangkat negara kowe iki. Yuk. Ngangkat takmu nek ora kuat loh. Ya, terus kenapa? Ram tenan dadi wong iki. What? Taput. Yo, tenanan. Tau kata. Ono wae rono. 1 2 3. Nah. Yan. Uang kok. Wes cone. Mau mandi. Kok aku numpak. Numpak dhuwur. Kang. Kok. Cepat. Salam. Oh, kletuk. Kontake ning ndi ki mau? Gawe iki sacet ngono lho. Tak kaya aja polah to. Aja polah. Kok polah numpak motor. Jan, jembleng aku ngarak kowe iki. Lho, jembleng ra karuan to. Montor kok polah kaya. Jan. Loro. Ya ora lah, mau tiba ora loro. Cekli motor iki. Mak motor iki polah jan ra umum. Jagang lak panggule wae. Malah. Tuh. Ujuknya tak panggule mbah. Tuh. Tak panggule. Malah. Ini. Ayo. Banter kok. Dorong tuh. Apa tuh? Pas ketep. Tuntun. Apa toh? Nyapo to. Ngunjuk nih orang tenanan kok. Masa uang kok. Ini sindang. Ayo tenan. Malah uang kok kaget aku kaya ngrak bermatek. Banter. Ya Allah. Ada tuan, tanganku gak sayang lagi. Kedek gitu ada. Aduh. Ya makanya. Tuh sekarang udah sempal rasanya.